sembah nuwun minangka sule salah saking wali siswa ing sampun kababar lumantar panjenenganipun Bapak Warna kunjuk dewate wujanipun sewu ngaturaken kenging panuwun ingkang tanpa winates wondene menggah lumadine adicara candhaipun inggih penyerahan penghargaan kepada siswa berprestasi. Nggih, menika luar biasa kula maos teng mriki nuwun sewu Pak Lurah. Niki wonten piantun setunggal kok siji loro telu papat lima enem pitu wolu tenan enten piro niki setunggal asmanipun Mas Natifa nggih kakung niki Mas oh putri oh Mbak Natifa nggih Mbak Natifa Yafira Nafi Budias piantunipun pundi luar biasa tepuk tangan menika juara non akademik nggih tindak wonten ing panggungan menika bobo-bobo kajenge prisa luar biasa nika nggih juara 1 sepak takraw putri tingkat Kabupaten Magelang 2024 tepuk tangan 2 sepak takraw putri tingkat Kecamatan Pakis 2025 sepak takraw putri tingkat Kabupaten Magelang 2024 sepak takraw putri Kabupaten Magelang 2025 sepak takraw putri tingkat Kawedanan Tegalrejo 2024 sepak takraw putri tingkat Kabupaten Magelang 2025 lari sprint 80 meter Popda Pakis tolak peluru Popda Kecamatan Pakis yel-yel pramuka pesta siaga luar biasa tepuk tangan j kasuwun menjanipun Bapak Suyati kali Bapak Ibu kasuwun tindak wonten ing pepanggungan hangamping-amping yang putra anggenipun nampi wujuding penghargaan utawi piala j Wih, oh putrane Bu Guru, kok Bu Guru, adik Bu Guru Mbak Ayu nggih. Wah luar biasa Mas. Selamat putrane sukses, putrane sukses. Alhamdulillah nggih. Wah nggih, monggo Pak Suyati. Nggih. Tepuk tangannya putih ya, luar biasa nggih sembah nuwun wah luar biasa nggih nah nggih sampun foto rumiyin nggih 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 sembah nuwun selamat sekali lagi nggih sukses nggih aduh atur suwun nggih luar biasa nggih nggih kalajengaken mriku ugi juara iki Mas Juprianto kakung nggih nggih mriku juara 2 juara 2 leres juara 1 oh nggih juara 1 peringkat 1 nggih nggih. Oh nggih. Juara 1 tingkat nggih. Nggih. Mriku Mas Juprianto, asmane pundi Mas Juprianto? Tindak Mas mriki Mas. Wah luar biasa. Ibuke bapake kasuwun tindak wonten ing mriki. Nggih, monggo. Wah nggih. Mriku kula wasaken juara 1 sepak takraw Kecamatan Pakis. Juara 1 sepak takraw Kecamatan Pakis, juara 2 sepak takraw Kawedanan, juara 2 sepak takraw Kawedanan, juara 2 lompat jauh, juara harapan 1 pramuka, juara harapan 1 pesta siaga, juara 3 sepak takraw Kecamatan Pakis. Tepuk tangan buat Mas Juprianto. Nggih.
Monggo Pak saya Suyadi kasun maringaken penghargaan. Nggih. Oh, nggih Pak Yatno monggo. Yatno. Tepuk tangan. Wah, luar biasa nggih. Sembah nuwun. Foto riyen Mas. Nggih, foto riyen. Ya. Nggih. Iya. Selamat nggih. Wondene juara satu ugi tasih menika kakung Mas Budi Purnomo. Pundi Mas Budi Purnomo? Tindak panggung. Wah, luar biasa. Bapak Ibu monggo kasuwun tindak mriki. Nggih, Bapak Ibu nggih. Kula wasaken nggih. Juara satu cerita Islami tingkat Kecamatan Pakis. Juara harapan satu cerita Islami tingkat kabupaten. Juara dua cerita Islami tingkat Kecamatan Pakis. Juara dua FTBI Mendongeng. Juara dua FTBI Mendongeng. Juara tiga Yel-Yel Pramuka. Juara harapan satu Penggalang. Yeah. Kasuwun Bapak ingkang kepareng maringaken penghargaan utawi piala. Tepuk tangan sekali lagi. Nggih. Sampun matur suwun nggih. Selamat Mas nggih. Mas matur suwun nggih. Oh nggih, oke. Lajeng menika tasih juara-juara malih menika akademik TKA. Juara 3 dipun paringaken nilai rata-rata 90,19 Nisfatin. Monggo tidak. Bapak Ibu monggo. Juara 3 dengan rata-rata nilai 90,19. Oke, ingkang sepisan kasuwun Bapak Lurah kaparingan supados maringaken penghargaan utawi piala. Nggih. Nggih. Juara 3. Foto dia Mas. Sebenarnya tepuk tangan. Nah, selamat Waduh. Ini juara kali. Wah iki sing oleh apa iki tingkat ranking 2 nggih. Saking putri malih niki. Mbak Putri Ayu.
dengan nilai 90,24. Tepuk tangan buat Mbak Putri Ayu. Nggih. Bapak Ibu monggo kasuwun tindak wonten ing panggengan. Nggih Bapak Kepala Sekolah kapurih ngaturaken. Baraken wujudipun penghargaan kawula. Monggo Bapak Ibu. Dan juara ranking pertama iki dek dikduk sopo iki mesti do preso iki. Yakin nggih. Yang meraih nilai rata-rata 90,69. Luar biasa. Mbak Anggun. J, Mbak Anggun nggih. Monggo Bapak Ibu nggih. Bapak Ibu betul. Bapak Ibu Iki kasuwun ingkang kinurmatan Bapak Wawan. Kabure. Oh. Bapak Wawan. Sekalian kalian Bapak Komite tindak wonten ing mriki sareng-sareng maringaken nggih. Oh nggih, dipun wakili Bapak Komite. Nggih. Tepuk tangan cari lagi. Oke, monggo Pak. Ini foto riyen nggih, sembah nuwun. Nggih. Sembah nuwun nggih. Matur suwun nggih. Selamat sekali lagi nggih. Nah, wah luar biasa nggih. Sembah nuwun nggih. Nggih, saderengipun mangke babaring wisudan utawi nampi wahyuning kasutapan nek cara tembunge Jawa ning adine ya nampa ijazah ngoten niku nek direhab sing apik nampi wahyuning kasutapan nyuwun sewu. Menika sakwetawis badhe pemutaran film dari anak kelas 6. Nggih, monggo.
Film karya Putra Putri kelas 6 SD Negeri Pogalan 3. Aku keringan, jadi lali. Biasa turu bengi neh. Lah kuwi lek nganggo tas barang kuwi. Lah, kleru. Kleru tak cewek. Tangi turu langsung tak sawet. Aku nadiku. Sampeyan ki keringan mesti main game. Oh, mau ya aku main FF. Bengi. Ora kuwi lho topi, dasi, kan pinggang, katok, sepatu. Nek aturan sekolah iki ditaati kebagan. Lah kuwi sama ya ora tetep ora nggo topi. Aduh. Tak rasa ya Wak Kemen lulus. Ya, terus ora bisa. Tapi ya piye Pak, harus semangat kan cita-cita. Ika, di konco kok. Lah iya, seneng ngrusoi kancane. Tapi yo tetep kancane adewe to. Malah isa ketemu meneh. Wong ade arep lulus. Yo kangen yo ngene iki. Biasane ketemu bendino, wis merah ketemu terus. Penting adewe belajar sing rajin dan ketemu versi sing luwih apik. Ayo. Menu apa ya hari ini? Ada jeruk, ada tempe, ada telur, ada sayur, ada nasi. Ada oprek. Seneng ya sekolah nang kene? Ya, katane apik-apik. Kabeh ndak enek sik nakal. Tapi adewe bakal ketemu kancane meneh. Berpisah. Wes saling mendoakan. Moga nek SMP ketemu kanca sing apik-apik. Lah karo Ayu ame mondok to. Dongake wae muga-muga aku karo Sila kerasan. Celuk dadi ra tau ketemu. Ora apa-apa. Kok tenang, sesuk tak dongake. Tenan lho ya. Iya. Iya, iya. Melu lulus ya nak ya. Nggih, Pak. Acarane mondok apa terus ke sekolah iki? Coba kemawon nggih, Pak. Niki ajeng mondok. Ya balahane ya itu dunia akhirat. Nggih, amin, Pak. Aja lali karo kanca-kancane ya. Nggih, Pak. Marem, Pak.
pira nak? 40.000. Campur napa sing coklat tok? Campur mawon. Kok mau masih mau kan muni arep mondok kan sekolah Duk? Mondok teh putih Duk? Ing Garja Birul Ummah. Alhamdulillah tambah bekti karo sing tuwa nggih. Selali karo Pak Guru sing wis maringi pengetahuan jenengan nggih. Lanjutkan nggih. Ini Pak. Iki sesuk cikatnya bersih karo perpisahan kira-kira ana ide dulu. Aku duwe ide. Pengennya kata-katanya kepiye? Hari ini kami berdiri di ujung jalan, menatap langkah yang akan diteruskan. Apa kuwi? Adewe wis 6 tahun, kisah terukir menjadi kenangan yang takkan pernah berhenti. Cocok. Terus. Itu sampean boleh ide. Saya Adewe kan kudu berterima kasih kan sama ibu. Wahai Bapak Ibu guru tercinta, terima kasih atas ilmu dan doa. Kayak cuma kok, saya sama jadi tidak dalam puisi toh. Oh iya. Ayo sama mulai deh, ayo. Sekarang tak tulis, hari ini bukan akhir cerita, melainkan awal meraih cita-cita. Dengan hati haru kami berpamitan. Mohon maaf atas segala kesalahan. Yuk, gak kata-kata si apik yuk. Teruslah belajar dan jangan pernah menyerah. Kejar cita-citamu setinggi langit, karena masa depan ada di tanganmu. Jangan melupakan kebaikan yang pernah kita lakukan bersama. Tetaplah menjadi pribadi yang baik dimanapun berada. Jadilah anak yang jujur, rajin dan bertanggung jawab. Itulah bekal yang terbaik untuk masa depan. Jangan takut menghadapi hal baru. Setiap langkah yang berani akan membawamu lebih dekat kepada impian. Jika suatu hari kamu meraih hasil cita-cita, jangan lupa rendah hati dan berbuat baik kepada sesama. Teruslah tersenyum, tetap semangat dan jangan pernah berhenti bermimpi. Hormatilah guru dan orang tua, Karena doa dan bimbingan mereka adalah jalan menuju kesuksesan. Pamit. Dino iki aku ngadeg ing pucuk wektu. Nyawang dalan sing wis tak lewati. Kanthi ati kebak rasa. Sekolah iki dudu papan munggo sinau. Nanging uga omah kapindo kang nyimpen sewu crita lan kenangan. Ing saben tembok ana swara guyu kang gumrenggeng. Ing saben pojok kelas ana pangeleng-eleng kang ora bakal sendra. Kanca-kancaku kuwi kaya lintang-lintang wengi. Ngancani saben laku. Nias dina-dina kanthi kabungahan. Nanging wektu ora nate kendhat mlaku. Dina iki kita kudu pamit. Ora amarga tresna wis entek, nanging amarga mimpi ngajak kita nersani lelampahan. Yen sesuk dalan kita beda, moko pas saduluran ora owah. Yen wektu ndadekake kita adoh, muga kenangan tetep ngrembaka ing manah. Pamit iki dudu pungkasan, mung sawijining wiwitan. Kaya godhong kang gugur saka pang. Bakal nemokake urip anyar ing mangsa ngarep. Matur nuwun sekolahku, matur nuwun guru-guruku. Kanca-kancaku, aku lunga nggawa kawruh nyimpen kenangan lan ninggalake jejak katresnan. Pamit. Nanging elo kang delik ing jero ati.
Jih. Kula melu nonton kaya arep nangis-nangis so. Estu menyentuh di dalam hati luar biasa. Tepuk tangan sekali lagi. Jih. Wah. Niku wah luar biasa nggih. Mas Yatno Mas Yati selaku pembimbing nggih. Dwijo wonten ing SD Negeri 3 Pakis, Negeri 3 Pogalan saestu. Wah luar biasa nggih. Sembah nuwun Bapak Ibu guru ingkang sampun bimbing dhateng putra-putra ingkang manggenipun saestu mugi saged kinarya cecolok, kinarya nggenipun badhe lelumban wonten madyaning Brayan Ageng. Putra-putra saged migunani dhumateng kulawarga minggahipun nusa bangsa lan agami ugi mligi dhumateng diri pribadi. Amin ya rabbal alamin nggih. Sasampunipun dipun adani mriku saking putra-putra anggenipun ngadani ndamel film wah sing luar biasa. Kula dhewe nganti kok kayak iki to ya. Ngendi-endi kok durung pati ana iki kaya-kaya nggo motivasi Mas. Nek nang ndi aku arep sejarah Pogalan telu ngene iki lho carane. Dadi ben kabeh-kabeh do nuwun sewu iki ora kok nggo marahi ning gawe napa nggih. Gawe motivasi, gawe ndorong sing teng mriko-mriko ben iso kaya mriki. Sekali lagi, tepuk tangan sekali lagi. Luar biasa. Nggih, sembah nuwun Bapak Ibu guru, nggih. Jih, menika sampun dipun rantu-rantu katenggo-tenggo hadicara ingkang badhe lumadi nggih menika wisudawan wisudawati badhe nampi wujudipun wahyuning kasutapan utawi saksampunipun purna hangayai wajib wonten ing pasinaon SD Negeri Pogalan 3 salebetipun 6 warsa badhe nampi wujudipun serat ijazah nggih. Nggih niki karana sampun wonten sasmita bilih saderengipun dipun adani wisudan wisdawati badhe minggah dhateng sasana saperlu nampi wujudipun serat kekancingan utawi wujudipun ijazah. Mriko gandeng para kadang muda sampun kepareng lumadi malih ngaturaken wujuding pasugatan kinarya hanyarengi sinambi panjenengan ngrahapi pasugatan ing mangke badhe inggih lumadi sawetawis kinarya atur panglipur njenji pentas seni ingkang sepisan pantomin cek apa ngono Mas? Tari riyen nggih. Mriko daftar ingkang badhe kawisuda dereng lumebet wonten ing mriki. Pramila mriko hanyaringi para kadang ingkang nawung krida caos laladi wujuding pasugatan sinambi mbok bilih ingkang sampun kepareng nampi kasumanggaaken angrabi monggo Bapak, Pak Wawan, Pak Lurah, monggo dipun rahapi sinambi nampi panglipur saking putra-putra SD Negeri Pogalan 3 juara 3 kasusul Evita Rahayu putra Bapak Siamin Ibu Parni Nadif putra Bapak Ngatun Ibu Sriyani. Kalajenganipun Mas Rizky Ahmad Kurniawan putra Bapak Budi Ibu Budiah. Sinambung Mas Wahyu Eka Wardana putra Bapak Warno Ibu Suparmi. Kalajenganipun Mbak Wahyuni terus siswa nggih kepareng nampi serat kekancingan
Minangka pratandha sampun purna nggenya kepareng mapan wonten ing nampi pasinaon wonten ing SD Negeri 3 Bogalan. Pratandha nampi wahyuning kasutapan nggenya purna ngayahi wajib. Tumuntun kepareng saksampunipun nampi serat kekancingan kalajengaken saking perwakilan siswa babar pangandikan pundi ingkang kepareng ing mangke badhe babar pangandikan sinten Mas Yadi? Mbak Duwik Mulyani. Kasuwun sautawis majeng genya jumeneng Mbak Duwik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng Bapak Susiawan SPD, MMPD, Kepala Korwil Disdikbud Kecamatan Pakis ingkang satuhu kinurmatan. Dumateng Bapak Kepala Sekolah SDN Bogalan 3 ingkang satuhu kinurmatan. Dumateng Bapak Ibu Guru saha staf karyawan SD Bogalan 3 ingkang kula bekteni. Dumateng para tamu undangan saha wali murid ingkang minulya saha dumateng kanca-kanca kelas 6 ingkang kula tresnani. Monggo kita sami ngaturaken puja puji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Awet saking sih rahmat saha hidayahipun. Kita sedaya saged makempal wonten ing adicara wasana warsa siswa kelas 6 punika kanthi kahanan bagas waras nir ing sambekala. Kula jumeneng wonten ing ngarsanipun panjenengan sedaya minangka sesulih saking kanca-kanca kelas 6 badhe ngaturaken agunging panuwun dumateng Bapak Ibu Guru sedaya. 6 taun laminipun panjenengan sampun kersa nggulawentah ngajari saha nyabaraken tumraping murid ingkang kadang kala kirang tata. Saking boten saged maos dumugi saged maos. Saking boten mangertos ngantos mangertos. Sedaya lelabuhan panjenengan boten saged kula wales kajawi kanthi donga. Mugi dados amal ingkang dipun tampi dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Dumateng kanca-kanca kelas 6 kula ngaturaken panuwun sampun dados mitra ingkang sae. Kula boten badhe kesupen anggen kita sinau sesarengan. Dolanan sesarengan saha nampi wucalan saking Bapak Ibu Guru sesarengan. Mugi paseduluran kita tetep kalestantunaken senajan benjang kita badhe nuntut ilmu wonten ing pawiyatan ingkang beda-beda. Wonten ing adicara ingkang minulya punika kula saha kanca-kanca nyuwun agunging samodra pangaksami dumateng Bapak Ibu Guru. Mbok bilih wonten atur saha solah bawa kula ingkang boten mranani penggalih mugi kersa maringi pangapunten. Kula ugi nyuwun pandonganipun. Mugi-mugi sedaya paring kelancaran anggenipun sami nempah pendidikan wonten SMP. Pungkasan mugi SD Bogalan 3 ingkang kita tresnani menika tansah maju
ngasilaken siswa-siswi ingkang pinter, berbudi luhur, santun, saha saged dados lare ingkang migunani tumrap tiyang sepuh, agama, bangsa saha negeri. Mbok bilih cekap semanten atur kula menawi wonten kathahing kalepatan kula nyuwun agunging pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadikan ini jadikan ini perpisahan yang termanis, yang indah dalam hidupmu sepanjang waktu. Semua berakhir tanpa dendam dalam hati. Maafkan semua salahku yang mungkin menyakitimu. Oh, jadikan ini perpisahan yang termanis, yang indah dalam hidupmu sepanjang waktu. Semua berakhir tanpa dendam dalam hati. Maafkan semua salahku yang mungkin menyakitimu. Cih, karajaken lagu Selamat Tinggal saking putra-putra siswa kelas 6 ingkang sampun purna wonten ing pawiyatan menika. Cih, tukar tempat saged. Cih, monggo. Ingkang Kakang Wingking, ingkang Putri Ngajeng. Nggih. Nggih, ijazahne diparingke mboten napa mriki, ngadhap mriki. Mangke nggih. Nggih, nggih. Persiapan ijazah dipun taruh dulu. Dan paringaken paparing kang murih mangke rancakipun nggih nyiya kepareng badhe ngadani menyanyikan tembang Selamat Tinggal Guru dan Kawanku.
membimbing kami hingga mampu berdiri setinggi ini. Beratnya yang terasa dalam hati, sementara waktu telah terlewati. Demi asa yang cerah, masa depanku nanti, biarlah ku tinggalkan. Hari ini bukan akhir cerita, melainkan awal meraih cita-cita. Selamat tinggal sekolah tercinta, tempat tumbuh mimpi dan asa. Namun akan selalu kami kenang dalam doa, rindu dan perjuangan. Selamat tinggal guru dan kawanku, walau berpisah tak terlupakan. Semoga nanti bertemu kembali, segala salah mohon diampuni, segala salah mohon diampuni. Sampai jumpa. Jadi aku di sini. Aku namanya. Terakhir lagi yang kedua, mungkin bisa tukar posisi yang mungkin yang tadi di depan bisa di belakang, yang tadi di belakang bisa di depan. Yeah. Datang akan pergi,
Sedherengipun para putra murid, putra siswa kepareng mandhap saking sasana pepanggungan. Gungan nyuwun gungan dhumateng panjenenganipun Bapak Susyawan, ugi panjenenganipun Bapak Muhrofi, ugi panjenenganipun Bapak Mujar tindak wonten ing panggungan saperlu paring hastungkara jawab asta iras pantes cedhak citra ti foto kinarya pepenget. Nuwun gungan. Nggih. Monggo Bapak Susyawan, Bapak Mujar iki Bapak Muhrofi SPD. Nggih, sembah nuwun. Nggih. Sembah nuwun Bapak Susyawan, nggih. Bapak Muhrofi, nggih Bapak kita mecaring sampun paring wujuding donga pangestu kanthi kepareng jawab asta dhumateng para putra siswa, nggih. Sasampunipun lumadi deringgi gungan saking para dwija nggih panjenenganipun Bapak Mujar sampun kepareng paring donga pangestu kalajengaken donga pangestu saking para sesepuh utawi saking Bapak Ibu putra siswa. Mrika mangke Bapak Ibu tindak pinggah manut kalian menapa ingkang kula aturaken mangke foto sareng wonten ing sak ngajengipun putra siswa. Dados mangke putra siswa sakwetawis radi mundur bligronipun putra siswa sedaya setunggal mbaka setunggal saking putra-putra ingkang badhe nyuwun sewu nyuwun gungan utawi pangestu saking Rama Darah Ibu mangke pun mbaka setunggal kula suwun tindak wonten ing pepanggungan. Thank you.
donga pengestune make Pak ingkang kula suwun. Iya ya Nduk. Tak paringi donga pangestu. Kalajengipun jumenengipun Bobo ngatemit Ibu Wahyuni dengan kasuwun donga pangestu sajenenganipun Mbak Haropati. Happy
Jopo kentok Ibu Triani kepareng jumeneng harsa hamapak ingkang putra sakusnya purna nggih ngayahi wajib wonten ing bangku pasinaon negeri tiga kejaran. Jumenengipun Jopo kentok Ibu Triani kepareng kejaranipun Jopo kadang Mas Ahmad Nur
kesempatan ini genyo kepaharan maaf ingkang jalajaken suwanipun sing Mas Lydia Mas Ayu Lydia pamuji saking danipun Bapak Mujiono Ibu
sembah nuwun purna ngenya para sepuh ibu bapa saking para wali siswa sampun keparengungan paring donga pangestu kalajengaken para dwija Bapak Ibu guru SD Negeri 3 Bogalan kasuwun tindak wonten ing pepanggungan saperlu gungan paring donga pangestu kanthi tedhak citra sareng-sareng minangka pepenget lumadine ngadicara wasana warsa dumawah wonten ing ari Sumo Palguna utawi sinenpon jroning kalih rumaos kecalan karon saklebetipun enemasi dipun gegolan dipun ndet bebasan wis nganti kaya anake dhewe murih ing mangke saestu putra-putra saged piguna dumateng diri pribadi, dumateng tiyang sepuh, ugi dumateng kulawarga, minggahipun nusa lan bangsa. Ewa semanten. Kadewasaning wekdal saksamunipun nembarsi para putra ngenya nampi wewarah, nampi wujudipun ngelmu suci kang kinarya ing pangangkah hanggayuh sanguning brayanadi katenta kedah dumugi semanten tegesipun saksamunipun purna ngayati wajib wonten ing pasinahon SD 3 Negeri Bogalan menika kedah minggah dhateng sasana pawiyatan ingkang langkung inggih sampun kababar saking para putra siswa kala wau nggih kepareng suwala atur dhateng panjenenganipun para dija Bapak Ibu guru ingkang sampun hanggegulang sampun paring pitedah sampun paring wewarah wujud menapa kemawon mugi saestu daya ingkang dipun paringaken kadya donga minangka colok jimat kacandhi sak lami-lami saged nglestantunaken jumbuh kaliyan ingkang dados kekudanganipun para sepuh ugi bapa ibu guru tartamtu gadah kekudangan anakku murid kabeh dadi bocah sing utama dadi bocah sing mentala dadi bocah sing miguna dadi bocah ing mengkone dadi jatmikaning jati jatmikaning kahanan Pratiwi
Sasampunipun purna Bapak Ibu guru, para dwija paring donga pangestu kalajengaken foto sesi kelas A, kelas B ngoten. Kelas 6A nggih. Kelas 6A minangka pepengit punika biyen aku kancamu sak kelas nggih. Nggih. B, yang B turun dulu nanti dilanjut. Yang A tinggal di situ nanti foto-foto kalian para wali siswa nggih. Sing A ting mriku riyin, sing B mandap dulu nggih. Nggih. Oh nggih, kalian wali kelas kasuwun foto sareng-sareng nggih. Sebisa malih purnanipun tedhak citra utawi foto menika minangka pratandha pungkasaning adicara wasana warsa wonten ing kalenggahan punika. Ingkang menika kula ingkang gandheraken lumadining tata adicara wisudan agung saking putra putri panjenengan nggih sampun purna hangayai wajib nampi pitutuluhur sarta nampi wewarah saking para dwija saklebetipun nembarsa mugi miguna dumateng kulawarga tangga tepalih minggahipun usaha bangsa lan nagari linanggung miguna dumateng diri pribadi. Kula ingkang kawitandharaken tentunipun wiwitan hingga pungkasan kathah anggen kula matur ingkang tan bangkit damel suka renane penggalih jengandika sedaya mugi wonten keparingipun kersa hang nglunturaken agunging samudra pangaksama pungkasane ngatur billahi taufik walhidayah waridho warinayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng lelenggahan kanthi maradawane menggalih sinambi hang rantu putra panjenengan nggih nembe kepareng tedhak citra utawi foto dumateng para bapak ibu guru nuwun matur nuwun.
Nggih, nika saged kangge kenang-kenangan saderengipun kondur bilih saged foto sareng-sareng wonten ing mriki. Nek mau lak bigrone putra-putra niki saged mangke bigronipun wasana warsa nggih. Setunggal murid kalian tiyang sepuh saged foto wonten ing mriki. Menika lumadi adicara sarwa warni nggih. Oh, wonten mriki wis nang kono to?
Thank